Sekedap nggih. Iya, pasukan batik mana Mas? Ale paling milih mang detik lho. Ayo. Mas Fadil boleh sini ikut bergabung yuk, maju. Monggo. Mas Fadil. Cerita sing paling ngelarani nalika bapak lunga ninggal keluarga nangsa nanging kudu tak trima si tambah loro wong tuwa ora kaya ora ana endi kasih sayange sing kaya cah liyane wong tuwa bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean sing jaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene Pak Hajat. Mas Fadil tadi mana ini monggo maju.
Mama ikut nyanyi ya, sini ya. Kutune koe ngerti tresnoku nomor siji pena elengmu blenjani janji koe teko nglarani. Mama sini dong nyanyi bareng yuk. Ayo. Usahaku wis kurang kematiku wis popolan pas aku dolan jebul ketemu ning dalan koe konangan kendaan. Jalukmu piye tak turutane tak usahane. Ayo mama sini yuk. Aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge. Nanging opo walesanmu ning aku kowe luwe milih dek kowe ninggal aku ninggal katu kurang apa aku bertahan ki kowe malah ngapoti liyane. Iya, gerakannya gimana Bunda? Iya. Aku gampang Ngomong jalukmu piye tak turut